Dek video kali iki, yo apa carane lek misale ono digit iku mburine dikeki ik ngono rek. Yo biasane dikeki nomor KTP apa nomor apa. Nah iku yo apa carane nek ngene Excel iku gak baku rumus iki. Dadi dek video sing kali iki tak duwi beberapa cara yang daya kreativitas kita itu memang dituntut supaya hasilnya tetap nyopo sing coro gampang, nyopo sing coro rodo gampang di sing menurutmu semua kawin terus itu let's go. Halo dulur, ketemu mana yo dek ini. Dadi sing tak maksud iku mau rek, iku ngene lho, ana pitakonan wingi tuh kok bolo yo. Lek yo apa carane aku iki duwe datae nomere wong lek ya, nomor KTP iki conto rek, iki data dami iki ya, data random lah yo. Iki misalnya conto data ngene. Hasil iku ngene lek. Lah iki lho. Yo, iki kebetulan jaluke 4 digit xxxx ngono lek mburi dhewe ngene. Yo apa carane gawe ngene? Nah, sak gurunge nang gawe ngene. Lek miun kepingin ngomong nanggini adik-adikku kabeh. Jadi sakjane Excel iku rumusnya gak baku rek. Mangkane wake versi yo. Nanggini tutorialku versine wake macam-macam. Nah, awakmu tak duduhi, tak pingini weruh. Apa ya bahasane yo? Lek miun menjelaskan bahwa nek Excel iku banyak sekali daya kreativitas yang bisa menelurkan sebuah rumus baru. Waduh. Kok malah bahasa Indonesia gak bos. Iki mesti diantem meja iki ambil miun jilon-jilon yo tak lesi wis. Dadi sing tak maksud iku rek, tidak baku rumus itu. Aku selalu sering ngomong ngono yo. Nah, iki contone delon. Iki rumus asline beda kabeh. Yo, papat iki. Lek miun duwe petang coro supaya menghasilkan koyo ngene iki. Lah, dulur-dulur lek misale duwe coro liyo gak apa-apa monggo di-share ning ngene komen. Supaya dulur-dulur liyane juga yo rubisan. Ya. Lah, iki aku tak dudure, sing tak maksud iku yo. Banyak cara menuju Roma, wes. Yo iku rek didelok iku lho. Ya, dadi lek miun sing iso nengek contoh ana petang coro, coro siji, coro loro, coro telu, coro papat. Nah, iso nggawe rumus left. Nah, yo to, left. Dadi ngene, sing dimaksud rumus iki adalah sing dijalukno kan ngene rek, iki ana 16 digit iki. Ya kan? Sing dijaluk 4 digit terakhir iku xxxx ngene iki hasilnya, ya kan? Mari ngono, coro sing pertama iki maksudnya apa? Tak jelasno titik yo adik-adikku yo. Sama dengan left iku kiri rek, kiwo yo. Tekok kiwo B4 iki, nah iki lho, B4 iki yo. Dari kiri atau dari kiwo, campur-campur. Iku dijukuk 12 digit. Dadi mek dijukuk 12 digit to. Yo. Ditambahi dan terus ditambahi 4 digit berupa teks iki xxxx. Dadi genep padha rek iki 12 yo. Dari kiri 12 diambil 12 digit terus ditambahi xxxx ngene. Iki cara sing nomor 1. Dadi akeh kan carane dipake kan. Nah, iki lho. Sing nomor 2 padha left B5. Nah, sebelah iki B5 ya. Iku len B5 dikurangi 4. Maksudnya apa? Teko left B5 iki yo. Iku sing sebelah kene iki len iki B5-e dijukuk petang digit, dijukuk petang digit dilongi. Mari ngono ditambahi xxxx. Meh padha. Tapi nek didelok rumuse beda rek ya. Kan iki karo iki kan beda. Ngono yo. Sing nomor 4 iku gawe replace B6 13 digit, 4 digit iku diganti xxx. Dadi ngene. Iki sing B6 13 digit yo, sing 4 digit diganti xxx. Ngono maksud rek. Jadi sing petang digit sing terakhir iku di-replace ambek xxx iki mau. Ya kan? Sing keempat iki substitut. Jadi sama dengan substitut B7 iki yo, right dari kanan. Yo. Iki B7 dijukuk 4 diganti xxxx. Ngono lho. Ya kan? Iki rumus iki gak perlu tak ketik, aku lek ngetik suwe aku mesti kok diantem meja karo limiun cilik iku lha iku kate mutuare, ya kan? Nah, hasilnya iki. Nah, iki padha kan ambek iki rek. Ya, delokno yo, iki padha mbek iki.
iki podo ambek iki. Iki podo ambek iki. Nah, iku sing menurut Telik Miun jadi Excel iku penuh kreativitas yang tinggi. Jadi rumus papat iki sing mbok gawe kabeh kene, mbok gawe siji sing mbok anggap gampang, monggo. Tapi iki tak duduno variane macam-macam supaya hasil akhir iki koyo ngene rek. Lah iki lek di iki lek misale di copy yo ngene rek. Ya. Ya wis. Ngono sik video iki, muga-muga manfaat. Suun. Nah, iku mau. Jadi Excel iku gak baku. Tergantung daya kreativitasnya iki yo apa menerjemahkan hasil akhir. Ono beberapa cara iku mau rumus iki dituwi Lemion iku ono di Excel iso mbok pakai. Wis, kanggo manfaat yo rek iki sentak kok iki. Sing kurang subscribe. Seneng video. Yo, selalu nonton.